Sanjaya 1993. Halo Ga, Halo. Iya meneh. ketemuan yuk. Kangen kan? Kita Jaya iki. Kowe iki sik wani ngejak ketemu aku. Mata. Yo ketemuan tok toh. Lah wong cawet Sanjaya bolong karo kutang pedhot wis ono karo bojoku kek kowe milih ngejak 1993. ketemu. Iki lho wis tak online no cawetmu, ojo kuwatir. Jam masih iki kan golek gratisan. Sing golek gratisan ki sapa? Wingi ketemu ya tak sangoni 100, terus winginane ya 150. Lho, kurang penak piye to? Kok ora tau ketok nek ku ngangoni iki. Ngejak ketemu aku. Karo sapa maneh nek gak karo awakmu. Kenal ku ki ya nggo awakmu tok. Wis ora ngarah aku kenal wong wedok liya ku wis ora ono ngono lho. Ora duwe duit yo anteng ngono rasa pulang-pulang. Sing ngomong ora duwe duit kuwi sapa? Aku lho durung gajian iki. Ben nek wis gajian ayo tak kowehi to. Wong duit ae lho dienggo apa? Senengane kok golek gratisan. Ora ono sing gratis jaman saiki. Halo.